Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa, monggo kita lajengaken kajian kita ingkang sakmenika masuk utawi mlebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah artosipun lembu ayatipun ayat 151 gangsal dumugi 151 kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nandhang gerah mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring usada sehat seger kewarasan malih ugi dhateng panjenengan para pamirsa ingkang ing saat menika nandhang masalah ingkang awrat mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun lan ugi panjenengan ingkang ing sapunika tanggap warsa mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dhateng kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring koreksi, tuwin atensi dhateng Kreweng Aji channel menika kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Sederek-sederek para pamirsa, mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kewarasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat dening Gusti Allah taala. Lan ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah taala saking sedaya godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, ugi saking sakehing bebaya. Monggo kita lajengaken malih kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in azaital ladina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblata wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'duhum bi tabi'i qiblata ba'din wala inni tamba'ta amwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilm innaka idalla minad dhalimin alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la ya'tumunal haqqa wa hum ya'lamun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Walikulli wajhatu huwa muwaliha fastabiqul khairat aynama takunu yadhibikumullahu
zasyi'ah innallaha ala kulli syai'in qadir. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asyih. Lan senajan to sira aweh sarupaning tandha yekti marang para kang padha kaparingan kitab, ora bakal padha manut kiblahira lan iya ora bakal sira dadi pandhereking kiblate. Lan ora bakal kang saweneh dadi pandhereking kiblate kang sawenehe. Lan saupama sira manut marang karep-karepe ing sawise kaweruh tumeka marang sira sayekti banjur sira dadi ewoning para kang atindak dede. Para kang wis ingsun paringi kitab padha weruh marang dheweke kaya weruhe marang anak-anake lan sayekti temen kang sabageyan angumpetake yekti ing mangka padha weruh. Barang yekti iku saka pangeranira mulane aja sira padha dadi ewone wong kang padha mamadoni. Lan siji-sijine wong duwe adep kang ener mulane padha gancang-gancang ana marang panggawe becik. Sira padha ana ing ngendi bae Allah bakal angimpun ing sira kabeh. Sayekti Allah iku marang samubarang kawasa. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Katerangan serat Al-Baqarah ayat 150 gangsal. Nadyan para tiyang Yahudi tuwin tiyang Nasrani sami panganggepipun dhateng pedalaman suci ing Yerusalem inggih punika anggep punjer saprandene tegesipun dados kiblah. Para titiyang wau beda-beda panganggepipun awit para Nasrani sami kiblah dhateng wetan. Langkung malih titiyang Yahudi lan titiyang bangsa Samaria sulaya ing panganggep senadyan kekalihipun wau sami dene andherek syariat Musa. Salajengipun ingkang sampun-sampun sedaya nabi-nabi darah Ibrahim ingkang sampun sami rawuh punika saking antawisipun bangsa Bani Israil. Milanipun kaya weruhe marang anak-anake punika tegesipun sami kaliyan kaya weruhe marang nabi-nabi Bani Israil. Dene tegesipun dawuh punika makaten. Titiyang Israel utawi tiyang Yahudi punika mangertosi dhateng Kanjeng Nabi ingkang rawuh wonten ing tengah-tengahing Bani Ismail. Dados dene mangertosipun dhateng nabi-nabi ingkang rawuh wonten ing antawisipun Bani Israil. Sumerepipun ingkang mekaten wau jalaran sepisan berkahing pangeran punika anggenipun kajanjekaken pancen dhateng putranipun Kanjeng Nabi Ibrahim kekalih sedaya. Kaping kalihipun piwecanipun utawi ramalanipun Kanjeng Nabi Musa kaliyan cetha sampun amecakaken utawi ngramalaken bilih satunggaling nabi ingkang
kados panjenenganipun badhe dipun jumenengaken wonten ing antawisipun kadangipun titiyang Israel inggih punika tiyang Ismail. Kaping tiganipun jalaran boten wonten nabi satunggal kemawon ingkang rawuh wonten ing tengah-tengahipun tiyang Israel ingkang nocoki kateranganipun peweca kala wau. Tegesipun kaparenging kersaning pangeran sedaya tiyang muslimin punika badhe dipun dadosaken umat satunggal awit saking punika panjenenganipun andhawuhaken supados sedaya kemawon sami ngajekaken ner satunggal anggayuh tuju satunggal tuwin angiblat panjer setunggal ingkang dipun adepaken senajan wontena ing pundi kemawon. Nyatunggalaken kiblah tumrap para muslimin menika sajatosipun ateges nyatunggalaken sedya kados dene umat satunggal ingkang nuju dhateng gagayuhan satunggal tuwin dados dadasaring pasederekan Islam. Mila Kanjeng Nabi dawuh aja ngarani wong kafir marang wong kang manut marang kiblahmu, nanging pinanggihipun ing jaman sapunika piwulang ingkang adiluhung wau tumrap para muslimin prasasat sampun ical. Dados sebabipun ingkang baku mila sedaya para muslimin katamtokaken ngiblah dhateng kiblah satunggal. Senajan wontena ing pundi kemawon punapa ingkang supados dados tandha ingkang satmata ing atase manunggalipun sedya. Dene sababipun mila Ka'bah ingkang kadadosaken punjer punika ngatasing katerangan wau ing ayat 151 mirsanana ugi katerangan angka 193. Perlu katerangaken pisan bilih Ka'bah punika boten nate kaanggep kasinungan sipating pangeran dening tiyang muslimin lan inggih boten nate dipun suwuni utawi dipun sembah milanipun pamanggihipun ingkang aneh saweneh pengarang Nasrani ingkang mastani bilih Ka'bah kadadosaken punjer nalika tilaran agami mangeran kathah utawi manembah brahala Arab saderengipun jaman Islam punika boten perlu kagape. Dalasan tiyang musyrik Arab inggih boten nate nembah Ka'bah wau senadyan inggih sami masang brahala wonten ing ngriku kangge sesembahan. Pepengetana ugi bilih sela cemeng ingkang misuwur punika sanes salah satunggaling brahala Arab. Makaten ugi nucup sela cemeng ing nalika nindakaken ngibadah haji punika inggih boten kenging kaanggep tilaran panembah brahala. Sela wau namung dados pangenget-enget watu kang tinampik dening para juru gawe omah iya iku kang wis dadi uger-ugeraning padon. Kitab Jabur pasal 118 ayatipun 2:2. Kanjeng Nabi Ismail punika kaanggep tinampik
sarta janjining pangeran punika kaanggep namung tumrap dhateng turun Kanjeng Nabi Ishaq utawi turun Ismail saprandene ingkang badhe dados uger-ugeraning padon punika inggih sela wau dene ingkang minangka pangenget-enget sela cemeng wau wonten ing Ka'bah inggih punika ing panggenanipun Kanjeng Nabi Ismail. Sela cemeng wau boten winangun. Dados sela wau sela ingkang amlesat saking redi tanpa tinandangan ing tangan. Kitab Daniel pasal 2 ayatipun 52 gangsal. Bab punika dipun cethakaken dening Kanjeng Nabi Isa wonten ing pangandikanipun ingkang adapur pasemon tiyang among tani migatos mangandikani para tiyang Bani Israel bilih pakebonan anggur inggih punika karatoning Allah badhe kapundhut saking para tiyang wau saha lajeng kaparingaken dhateng tiyang among tani sanesipun inggih punika dhateng umat sanesipun bangsa Israel sambeting pangandika nerangaken umat wau mekaten sajroning kitab apa kowe durung padha maca kang surasane mangkene watu kang tinampik dening para juru gawe omah ya iku kang wis dadi uger-ugeraning padon. Kitab Matius pasal 21 ayatipun 52 malih panjenenganipun ngantepaken ingkang dipun kersakaken makaten karatoning Allah bakal kapundhut saka ing kowe banjur kaparingake marang sawijining bangsa kang ngetokake wohe. Kitab Matius pasal 21 ayatipun 52 dados punika anedahaken bilih ingkang dipun kersakaken dening mangandikaaken umat ingkang tinampik wau mila awit saking punika menawi sela cemeng wau dipun cucup punika boten kok kacucup margi punika brahala utawi pangeran utawi sesembahan nanging margi punika pangenget-enget bab tinampikipun umat ingkang badhe dados uger-ugeraning padon wonten ing karatoning pangeran. Para sederek kadang pamirsa kreweng aji ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala mekaten kala wau kajian kita mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala ugi mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita sedaya nyuwun pangapunten saking kasalahan utawi kalepatan kula tuwin kekilapan kula billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.